Ya matamu lagi jajalan kok malah enak lo yo. Mantap kali ya. Musik kandel tuwa. Musik sih, Mas. Tang dia Mas. Tang dia. Hah? Tang gitu apa sih bae kok iki. Sehat yo. Ora. Bocah iki pakane kenekan. Ayo. Sik ra sida kandel tuwa. Ayo. Mang. Oh. Bakso iki kali. Wong enak kok. Ayo kowe yo. Ora ana yo wis ana. Ayo, Bro. Kita Kaya karo biasane wae to. apa mau? Apa nih? Ki peteran. Oh iya mbene. Oke guys, kita sudah sampai ke tempat pelelangan ikan. Makan bener. Assalamualaikum. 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 Ya nyapo, guteng rokok. Mas. Yang pasar iki paling. Mas. Bang gresik iki. Motoran tidak. Ning jero no, kayak ning jero. Mas. Mas, kangen aku karo gerobak. Halo Bu. Anu ning ndi, Bu? Bakul. Ngenten bakal guys. Kon ngayang apa iki? Ceker. Klo. Sik wonge kok sik. Judo. Ya mesti ngono. Sing siapa bener kok. Wong lembreh ora. Aduh. Mbok sing ngapain ya? Yang kono yo ngono. Kalau jajan kira mau apa lagi? Piye lah kok. Wong urung mbok tebus kok mbok lapi. Kangen aku, Mas. Iki perjuanganku dhisik. Lah perjuangan apa? Bakso mambu nang batang kok. Mending sing saiki perasaanku yo. Bawa sabar, yo Iya. lah. Baksoku enak tapi gol kuah Lah, ora enak. lah. Besok tak sinau karo Pak Sabar. Sinau Pak Sabar resep uyah grasak. Wes sok nganjini manuk iki. Ki manuk apa lagi? Gendilan. Burung Apa iki? Lah nek gelem tawan wingi wekku taweno kowe. Taweno Agus. Tawan Agus, aku ora tega gendilan. Pek Gus aku ngono. Delok saiki. Ndekne Jaluk saiki. Wah, tok mano kowe. Ndekne langsung mikat kok. Geger. Langsung mikat jaluk. Kat piye jaluk, wis dadi Jaluk jaluk. kebo gelem ora? Aja sing mangane akeh ho. Lah. Mangan akeh sapi lah yo. Lah yo wong ora ngerit ngaji cik dangkrik tukune pet shop iso. Heeh, kabeh ning pet shop. Kucing joli kabeh jolo murah. Taweno wong san. Wis, kita kira gelem taweno wong. Mbok Lina suwi. Ini Pak, niki tak takoni neh. Tak takoni neh. Lina. Cek nganu. Alah, aku wis kuwalat mangan tas tak kena cacah. Ya wis. Pakane sego ra ya. Sego berkat ngono. Bancaan kok bedino ndok. Iki ngapain? Alah tak prek ae. Heeh, tenang. Kena. Tenang, Iki mau tenang. sopo lho. Tenang. Oh, kok gak muni bok prek kok yo. Iya. Kene karo Jok. Halo. Langsung prek. Ayo, Pak. Hah? Mancing ning ndi? Mancing ning Mbak Romo. Bendungan kok. kok. Seneng Bu mancing. niki utangnya kisik pinten? Takok dhewe ta, Bu? Ora apa-apa. Mboten napa. Aja anu iki aku entuk amanat saka wong kok, Mbak. Kurang pinten Bu? Biasane kan niki? Jumat. Kirane artone Penti Mas Dewi piro, Betul, Dek? 450. Kurang 450. Kurang 1000. Kudune kan anu. Nah, Jaluk milih Oh mangan. iya. Mau ndi? mau kudu es piring mau rekor-rekor. Kok duitku sik lho. Oh ya. Ya. Wes ki Tapi nanti misal iki utangnya mau tuku es. Iki, Mbak. Ditung. Aku iki mune Jumat to, iki dikeki wong tapi terus dhewe. Heeh, pas ya karo ini. Wis gawa, Mbak. Kan pas niku. Artone. Iki Ya wis. montore ndi? Ayo motor Iki. juput to, ya juput to. Oke. Sik lah bojone renek ya. Wis ya, Pak. Ya. Ya gak pompong pancen-pancen kan. Wis di ngono. Iya, wis dilunasi kali juput. Ayo mau Bar jalan. mah. Ya magrib HP-ne. HP-ne per maghrib. Pero ama ada Dimas. Oh, Mas apa? Dimas Zainal. Oh ya seneng mancing lho. Nggih. Manuke apa? HP-ne berarti engko.
Iya. Pas, Mbak. Iya, Den. Heeh, maghrib. Loh, aku kan Kowe maju neh ngono lho. maju piye ditabrak Amit iki Bu, lho. amit Bu. Jenengan maju riyen. Nah, kene maju. Mau jadi tidak ngesek sih. Wah. Oh ya. Los ki. Emang nek gene dhek dhewe dikek iki. Yo, no. Nek gene buke sing kos Nganggur. ora dikeki. Ora, kan Jadi nyilek. yo lah yo. Emang ngono sistem wong nyeleki biasane. Sistemnya piye wong nyileki? Sistem nyelek kan ngrusak karo. Makanya gak tau nyileki aku. Ki ada bensinnya apa ora? Mati. Teneng. Mencari ada bensinnya. Wis kok tak diputar kok. Yo ora iki gomisan. Ya. Lah kunci nih. Ora kunci to. Orang kunci. Ora bensinnya iki. Teneng. Lah piye geret baje? Iya no. Enak bensinnya lah di Mas. Enek paling Ya sithik. kan. Enak kok. Tapi niki nyewa dari pernah digawe, Bu. Belum pernah digawe Sopo ya. sing kolu nganggur iki? Nyek. Sing kolu sapa? Nyek iki. Lho kenal potnya bocor kok. Nyek. Ayo gek ngono tukono bensin ayo. Loh. Kan bakal bensin ke to? Heeh. Nggih. Kalau Den tuku bensin Den. Numpak motor. Numpak kulo bajai, tuku bensin. Kalau bensin Mas. Lah kae ta? Oke. Terus saya bentuk bensin saya kan ya, guys. Motor harus diambil ya. Bayar ini, Bu. Wes sik wene kene. Wis teko kono iki glunjur. Oh ini temriki iki kawasan Sadean, Bu nggih. Nggih. Sak atas Sadean nggih. Niki Sadean apa? Bakso. Bakso nggih. Bakso, mie ayam. 3D no Bu? 3D piro? Gerobak sak HP sak motor 700. Ada lucu. Orang gede Mas, wong ora tukang gaji. Heeh. Nggih. Cuma kan Milih. bahasane. Lah kabeh ditinggal. Penting gak nyawa yang tinggal. Jadi belum meyakinkan. Nggih lah. Nggih. Orang gede wong ora. Lah sampean asli mriki? Solo Mas. Sampean Solo? Teng mriki mek apa? Di Sadean emo. Ya sepengerti dene turun-turun tok sing didol sing lanang. Lah gerobak ning arep ki lho. iya. Wah, asli so. Berarti men griya mriki jenengan. Pun. Oh. Kayak tahun pinten iki sampai iki? Kangmu. Wis suwe Mas. Nggujurem kok susana kok. Guys, ndani Padang lho, Des. Tuh bensinnya. Katiku crash mek koklok ebok nek pora kok sana 5 menit ning kono, guys. Oh, kena. Nggih, bensin. Wah lah. Digas melepak mau. Turun mesin. Komentar atau bedanya ya. Kawan weh turu-turu lah. Bedel. Ora kenal potong ku mbok ditencengi yo lele. Wong bocor no kok. Wah. Wes, ayo kita dipasang gerobaknya yo. Pateni Den, bergak mlebu iki Den. Oke, Terima kasih Mbak Sopo jenenge. Ibu. Mbak Allah. Ibu. Hau. Sangkur, Cuk. Iki napa, Bu? Biasa iki mendene dodol gawa. Iki napa? Ya mbacok sing ra bayar ya, Bu. Ngene iki.Ilo nganu mpreng Mas. Lah nggih. Angkat wis. Njong ini ra coplok ya. Ra. Ora coplok. Kuat ya. Wis iki kuah biringe Pak Bos. Reneng. Wis diguak arep. Ayo. Kualik mau. Oh, gasnya anu ya gobuk yang kowe bisa. Gak kualik aku iki. Nih. Oh iya wis ngono bener. Yo. Si, ro lu. Yo. Monggo. Anu masih taruh. Kuning kok taruh. Apa mbok resiki? Iya. Iki kebut tali ini sih. Ha iki bos timno ora Den? Steam nih. Ya tak resiki Mas. Di timno ora mau?
Tim kabeh piye? Cocok mbak dia. Iya. Dek salju kabeh. Lu salju piye? Lele, di salju iki lho piye terus ah. Apa? Urusannya dia ya. Pokoknya kabeh shot. Heeh. Shot. Apik wi. Oh, ayo. Apik wi. Apik. Aku tak melok di setim. Apik muntah, ya apik muntah. Roh rainem, Cok. Kuah koyo raine Deni. Buka. Buka nek gelem. Wes. Yo ganti resiki lah. Ampun. Kuwi ketok diresiki gak iso. Kuwi ganti dandang. Apa meh muni apa? Den bangeten. Kenapa? Iki sama aku. Wong kok pekok. Cah iki pinter nek dikon dagang jane. Iya. Mentale wis kuat. Tapi dagangane sing ora kuat. Pas Ki. mbok tulungi. Mbok ditulungi cah yo. Lho, godekno ngali tok. Iki ditutup ora mungkin metu mau. Dan dia kita kon membara kubah-kubah. Wes, Sol. Iya cici ya, Pak. Iya, Bu. Ya iyalah. Nah, aku ya ora. Engko ya tak resiki. Ya ora kok rainem ki lho. Kuwi dandange gua eden ketoke diresiki wis ra iso kuwi. Dadange kuwi larang dandange Mas Malan. Piro? Kuping Kuwi 3 lho. meh. Hah? Kuping 3 meh kuwi. Kuping telu piye to, Mas? Dek dandang, gini tuku dek itu berapa maksud gini guys? Kuwi larang, dandange larang lho, Mas. Dandang pinten ya, Bu? Paling 1 sen 1 sen. Sampeyan nganggo dandang apa tumbuh? Dandang. Ya tandang dah. Wes, kita di anu guys. Angger diketok. Umbul. Iki bener kanggo, Bu? Hah? Bener kanggo. Heeh. Mbok apa? Aja mbok syuting Mas, kandang piting. Mboten apa, Bu? Lambet piring kok. Jare jam 11, Bu. Ah, mulai-mulai. Tiba jam 12, Bu. Ya yo. Lah iya. Mosok tambak romenge ndi to? Karo cah iku sayuran. Karo Dimas. Iya. Pantes tak sama goleki. Mas, Enek. Oh, minggat mau lho, Mas, sing tak tagih kuwi. Nali mau suwi men jadi tali opo? Kan tali pati. Tali pati wangsul karo tali pramuka. Nek gak telu ora ngatasi, Pon. Wes. Sayo. Tak kon ngerti dadul. Iya abot Pon ki. Hah? Soale nggo wambu ki abot. Yo batang. Mulu le sampai miot-miot lho. Ah, wes. Yo. Lanjut, guys. Guri gebati, Mas. Dandange langsung jipuk lho, San. Hei, apa-apa? Dandange. Dandangnya dijupuk, guys. Langsung dikumbah. Wis tak singkirkan. Abdi ya, apa? Walah. Tak singkirkan. Ora, lah bocah ki tek gelem ngurusi jagangem ki apa sing dodol pentel kuwi. Duduk sing cilik. Kan konco, Mas. Kowe bersih dandangem. Wis tak singkirkan, tak ngersi dadul. Di sini apa emang enak ulone piring? Anu, kuwi apa jenenge? Jaran. Ora enek sapi, enek anu barang Mas mau ning kono. Kuwi ngono, kepala daya. Kenapa? Sing rego 20.000. Suntek kok kabeh rendem 2 minggu. Daya. Kan lek kok malah. Oke. Kilo, golek mangan. Ini salah satu wilayah Cepu, Pujasera, dan untuk food courtnya di daerah Ngelu sini. Jadi kalau orang-orang yang mau ke sini ke Cepu mau cari food court di daerah Ngelu sini. Cangkeman ae. Ya ora cangkeman ngandani goblok. Mbah si bae kowe Mas awakmu. Pasta geprek. Tunggal. Campur ki lho, Indomie goreng enak. Enten Indomie goreng. Aku sing iki. wae. Oh iya, belum. Sini lho, Bu, sedap ning kene. Korean. Indomie goreng. Apa, Den? Ki anu tok to. Penyetan mboten enten, Bu. Satu apa? Sedap goreng. Oh, kene iki anu khusus mimian. Penyetan aku, Bu. Campur ya. Penyetan. Madamis J. Foto sama ibumu. Oh iya.
Foto sama ibuke lek Damis. Dilek foto sama anakku yang penyanyi. Oh alah, anaknya jenengan penyanyi ya, Bu? Anaknya penyanyi, Dor. Kowe pesen apa, Gore? Penyetan. Lihat apa? Ternyata apa? Penyetan apa ya? Murah tuh, Bu. Orang semua ini nggak ada yang mahal. Panggang pating itu. Iya, pating. Tenan. Ya. Gak suike. Suike tambah supaya haram. Suike ayam plus ceker. Suike ayam toh? Ya wis ayam itu. Ini sama siapa ini? Walah. Hilda. Ya, Kemarin sama ibumu. kondang lek Damis ning ndi gua ngerti. Wes pesen, Wes. ngombe pisan. Wis aku ngombene. Ngombe apa? Es teh mau. Oh, ya wes, ayo. Eman. Terima kasih, Bu. Suwun nggih, Bu nggih. Pareng. Pesen apa, Del? Suike. Nggih. Awas wae. Ih. Ya do pasang mie. Pon. Pon. Gatang tebu apa? Apa? Suike. Bu, kuwi ayam to, Bu. Ayam to kuwi. Lho, katok syuting katok. Enggak. Ora suike Masku tak kok wae, Mas. Di komprang perguruan tinggi. Sapu jagat. Sapu jagat ya. Terus kita ya makan siang dulu ya. Gergi. Jelas ya to. Pengen ae kowe. Pengen ah. Ben aku pengen ngono kuwi. Sekali-sekali ngene, Pon. Gue ngersi iya. Paru-parunya ben resik. Ben ora gidal kok Gidalan tak. paru-paru. Dari sopo? Ngene iki lho ngresiki kondi jajal. Jajal guys yo, jajal dirimu sing sekolah ning perhutanian jajal yo. Iki risete piye? Kok nang perhutani? Tim kuli ya Yo ora. kesehatan jajal yo. Ki ngresiki jare ngersi apa mo? Iki ki ora soda re. Iya. Nek sing soda asli emang buat jarine sih yo. Ngersiki apa? Buat ngersiki paru-paru. Oh, berarti kowe nek ngombe iki mlebune paru-paru. Dara yo. Oh, gak basah paru-parunya. Kali gak apa-apa. Sekali. Kowe iki jane ya perlu ambon-ambon bir niki perlu, Pon. Yo. Ayo. Kok iso? Delok warnane pink Cantik. Iki lho Mas, udahan Mas sampe. Aku banyu ae. Sing banter. Dadine iki ngene lho, Pon. Apa? Yo. Apa? Paru-paru namanya biar apa? Biar Refleksi. Ben welcome ndor yo. biar punya energi Wih. pung. Pung ya apa? Pang. Pang. Oh, pang. Ben ora. Kowe kan ngerokok ora, berarti kan paru-paru nom ki urung tau mambu bulek. Hormonal lan bulek. Rokok ora. Hai ora. Baik ora. Gelek ora. Ora. Sabu ora. Titik ora. Medok ora. Wedok ora. Wah, perlu traveling wi. Sekali-kali jak sing horor-horor gitu. Gak, Sekali-sekali. aku ini pengen membuktikan. Kadang kan wong ngene, ya ora ya. Rokok, ya bener. Rokok ben mari sugih. Delon kae rokok saiki entuke apa? Wong saiki ngomong ngono to. Lah saiki aku iso jawab, ngono man. Dimas lho ora rokok entuke apa? Inopan to. Perumahan to. Ya ora. Ya ora rukun to. Nah, kuwi tak jawab ngono. Saiki aku tak sauri. Piye? Iki. Kowe sampean ro Mas Deni Caknan. Iya. Iya to. Iya. Rokok ora. Rokok. Lah iya tak malah luwes sugih ora. Luwes sugih dadi kowe rokok Mas. Ben wis sugih. Tambah luwes sugih. Tambah luwes sugih. Iya pinter. Anggere nang omah ki mendem karo bojone yo ngene iki. Iya, wong putihan ngene kita. Ayo, kayamu. Karo Siti. Siti-siti. Oh iya bener ya. Aku nek mamane jawab ngono berarti jawab dari caknannya piye? Iya ngono. Luwes sugih. Saiki pinter Eh ya. Purnomo ndek ngecis pra. Ora ro. Ngecis. Sugih. Ndek nang film hantu. Lah, Tapi iya. rong tayang. Oh, berarti kono den jawab counter ya, di counter Deni kan. Oke, mantap nek ngono. Apa? Kene yo. Apa? Siti ngombe. Ora apa-apa. Sudah ya, Ora mungkin kowe bar mlebu rumah sakit. Angger rumah sakit kene ngonten oke. Iya, kontan langsung. Iya lah nili. Biasa, ora no. Kita kan anu, sing bagian nyacati wong kan lho. Sandal aku rumah sakit ben ngombeku yo ngene iki. Ngombe nang Cuk, bloko kok. Cuy penyakit tok wi. Malah Kowe dapur amjo teh putu no le. Ya ora apa-apa aku kan tak imbangi sih. Angger dikon nang Indomaret dikon ngombe sing enak apa ngono gak pucuk. Lah gelender kok ngelek umbel.
niki tapi aku nek pomone ngombe ngene iki kelingan Pak Irara. Tenan aku. Yo kono leh kleti Pak Rara. Saya aku duwe HP kok. Iya. Aku nek wis duwe HP tak telepon. Halo, di mana Pakku? Oke. Ngono. Mesti. Berarti HP-mu ndek kayak Ngopi. gini. Apa jenenge mbok gadekno kae sebenarnya mbok gopetot. Yuk, tanggo mulih kae lho. Kabenane mulih kuwi. Kok aku pengen HP motor ya, Saya tak omong. Awang pengen mulai posisikan di duit Ra mbok duwe duit, gadeke. apa? Iya. Toh, mbok gadeke terancam mulai malah roh. Heeh. Roh kejadian Kenangan. Ya wis. Kere. ngene Den yo tak omongi. Ya aku sih sebagai kanca. Heeh. Tapi ya aku wonge iki ora pengen roh kanca sing soro gak pengen. Iya. Kowe buktekno ae. Iya. Kowe nek ning desa Cepu ki kowe iso sukses. Enek rong tipe wong Mas. Nek saat ambyar-ambyara ya. Wis Sing ngene. siji. Wis Apa? menang. Yo. Kowe nek dikandari wong cukup iya Mas. Iya, Mas. Ora perlu mbok sanggahi ngene. Oh, iya, Mas. Ora usah ora perlu. Heeh. Ya berarti termasuk orang yang kakean cangkem. Ya. Iya, Mas. Iya Mas ngono. Iya, Mas. Kan diomong iki. Sapi. Nah, terus sampe tinggo ora perlu mbok sanggah. Oh iya, Mas. Ngono lho, gak perlu. Ngono. Oke, Bos. Wes ngono tinggo. Nek iso rumah tangga dandani. Nek iso Yo. yo ora kowe ora perlu golek sing anyar, sing luwih nrimo. Wong gelem rabi karo kowe, kuwi siji, ndekne gelem nrimo kowe. Nek kowe rabi kedua, kuwi kan tanda tanya. Wis ngono ae. Aja membuang barang bekas buat kepentinganmu sendiri. Tapi ambillah barang bekas yang bisa kamu perbaiki. Anjay. Tapi barang bekas sing kirane mbok nggo dari anyare lho ya. Nah, iya, Kok gak kuwi. barang bekas yang njaba ngono kan. Nek iso, tapi nek wis gak iso kirane ya wis keputusan kembali lagi di tanganmu. Iya bener. Ngono lho ya ora mau. Ya wis ngono. Wis angga tapuk gelas. Ora iki kita soda. resapi dari Mas Aji. Ya kudu ngono, ya Praji. Iya lah. Soalnya kenapa Ji? Yo pembelajaran wi. Nah, soalnya KC apa? Kakan cangkem. Kan aku bagian sing kakan cangkem Mas, sing kalem enek Mas Hup, Suryo. hup. Oke. Wis kene mangan dhisik, mangan dhisik. Mangan sik.